Iya iki. Katese mbok dikotangi to. Hus. Hus. Ora didelok eman-eman. Eh? Didelok kok kaya nggone aku. Wis jane wong apa wewe. Wis to. Wis. Wis. Kuwi katese aku kan Iya, iya. merasa berdosa. Wis. Kaya bojoku mamik nyoh. Caitan ora, ya. Iki jane kates kok tewel. Hus kates ya. Iya. Karang atas harus buka semorot. Bukas Moro, terima kasih Sendi. Ya, kek mangkor rumah dombre-dombre. Mbok sing kalem iki campur sari lho, Guys. Ya toh, kek mang tabur no tali kotang jorok-jorok lagune. Ento. Sing juara ke pikiranmu. Lagu sing penak dirungokne nggih to, Bu. Contone? Lagu sing kalem-kalem qasidah, droh ya ku ya. Ben adem pikirane. Yo madhep renas. Yo. Dokormu. Dokormu. Tanganmu lho. Lho yo ben ngomongi bose. Yo sing kalem-kalem ben piyayi kene iki mendengarkan Ya ben adem ayem. krasa. Arep teko ya. Siap kan? Saweran ya, Guys. Ya. Sorry apa ya? Bojone ayo kerasan. Kalem-kalem ae, rasa rame-rame. Sing kalem. Siapa nih Bu? Kita senam bareng. Potongan kok mentok dobolen ya. Siap Ayo. Mas, coba mikmu salah nang kok. Udah. Golekne gawean kancane nek. Ngene lho, kan penak dirungokne iki lagu apa? Geraja Manuk seliwer Indonesia. Soko Emas. Soko
ngene lho, lagu sing kalem ngene. Kalem semplah kowe kancane kon. Poprol ya. Heeh, iki sampean minangkani setongkas iki nggone Mak Darsini Turutana. Iya. Iki mesake ngenteni wis sampai kirim pembindo. Oh iya. Ana dermaga biru rak wis ra kuat aku lho ketoke. Karo satu hati sampai mati, karo mendem kangen wis. Sing ndi sik? Satu hati kena, ra kuat mbok kena. Ah wis sing ndi? Ra kuat mbok ya. Ra kuat yo seleno to Loh, bos. lagu iki. Oh iya. Mak Darsini dipun pinangkani Mak Darsini. Yo kan mriki lho Bu, nggih. Kersane olahraga ya. Lho, kowe kok lak ya sakit kabeh Mbok Darsini. Anu mbang lagune lawas iki. Ya nganggo HP ra apa-apa kene. Nggih, minangkani pamuntenan saking Mak Darsini. Menika kula atur setunggal-setunggal nggih Mak Darsini nggih. Nggih, menika saking Alon-alon. Iki wargane padha nglumpuk kabeh ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki engko berarti gak iso bubar subuh mbang cedhek musala. Yo. Gagake engko Sola. Yo. Yo, nanjake pamunten saking Mak Darsini wonten ra kuat mbok wonten engkis Suryabana. Lah, subuh. Pak teko, Bu teko. Suryabana. Bu Darsini. Aku ora tahan pengen ngrasane pacaran. Apa yo bener rasane enak tenan. Jajal sepisan sing ngarai cah edan-edan. Lah kok sirahku sing payu kene gamblengan.